Ngandak kene kowe iki sik prawan karep ngopo to? Ngene. Cerya Tilaga. Kertene
nono. Senajan aku iki jem, aku iki prawan. Yen ngono kuwi, yen kowe kepengin urip, aku pengen bojo ta. Karena banten ku sampe. Oh, jalan utar ya, tak utar. Supir enteng. Iya. Ing arep kowe ngandak yen kepengin dadi bojoku. Aku ora bakal kabotan. Nanging aku duwe panyuwun siji. Aku saguh dadi bojoku. Waton kowe maringi banyu tirta kene suci. Kowe saguh dadi bojoku. Iya. Janji engko kowe janggaku tak ikhlas. Oh kaya ngono ya yen lu tampan ngono tetok iki suci. Supir enteng. Iya. Wis aku karepku. Anyu tetok iki suci. Ing ngono. Iki panjenengane penjalane Kang Mas Dipati ing Blambangan. Oh kaya ngono. Besok kala menah ku mundurake tetok iki suci aku bali ning papan gunungmu. Oh kaya ngono. Ya tak enteni. Jaluk pangestu. Iya, sing ati-ati. Thank you.
penjenengan sampun wangsul ing Kadipaten Pawengan menika. Kang Mas, menapa sedaya kala wau sampun pikantuk sopan penjenengan anggenipun Kupati Tirta Kirisuci. Meneng lambemu. Sarya semua. Tinimbalan kula Kang Mas. Sak wis saya karo sira pasrah. Sak upo ing kabupaten ing Pawengkal, Kang Sira dirumangsa. Hati gong, hati kuno, gunake bagusmu, kanggo pilot. Kang Mas, Suryo Dilor. Yen pancen kowe nyempalani klan aku, mung kegawa sangga nuruti kebrananing atimu, mung kegawa sampean diaturi kanggo Endraswati. Yen to aku tresno karo Kang Mbok Mendraswati. Sak tenane ora, babar pisan aku ora darbe tresno. Bagus. Nek pancen kowe ora ndodok karo tam. Ya kaya ngene iku watake satriya. Ndolane kaluputan lan ndodok karo tam. Beda karo kakangmu Mas. Kang Mas Suryo Dilog. Ora mungso glojro ning atiku bareng sampean miloro kana. Ing papan kene Kang Mas. Leganono. Ora trimo ing papan iki. Saya semua. Nek pancen ora trimo oleh apa. Ayo dibuktek. Ngendi sing unggul kridane? Koe opo aku? Ini menopo semua yang baik pun juga nyatoni dan wajung ke
peke kowe jire sing wis ing mongko yayi mitra swarti pangeran Surya Kusuma sak duwe mati sawetanku dewene dhewe pameling lu dirana ateges bondo pangi jirene ora nduwe kalputan yen bondo banget jirene duwe kalputan mulo kang saka kuwi lu dirane tak andane yayi. Mindras mati. Mulo yang sok kuwi mindras mati. Tuh, kamu.